individu. Guru sampeyan kae nyuwun sewu enten sing urip ijena. Oh jomblo, ana sing jomblo. Jomblo iku lak memang gak duwe kandengan ngono lho, gak duwe bojo. Maksudnya urip siji ndil ndak bisa ngeta. Hidup kita itu urap bercampur. Nyuwun sewu tadi kalau Pak Corville bilang katanya apa itu sekian banyak ini guru pondok guru SD ini lho digawe nelung lho ajane wae kuwi apa-apa iya aku wae durung utaan utaan dhewe. Thank you Pak ya, thank you. Okay, in this occasion I would like to express my opinion about ngombe aku ah. Ya. Wong niku urip kudu urap. Lah mergo urap jenengane urap. Ana abang, ana ijo, ana kuning, ana ungu, ana oren, ana ireng, ana klawu, ana mangka. Campur jadi siji. Sampe tingali ngeten iki. Lho, mulai teko kodhong lho beda-beda. Nah, iki sing abang-abang kok tengah. Kau sih muncul tak kuning, nampuri, cucu, nak kono, beda-beda, ya. Terus si jenengan, coba jenengan toleh koncone dewi-dewi. Enak sih podo tambah tenggalin jenengan. Tidak ada, itu segi fisik. Erongnya beda-beda, enak sih bangir, enak sih pesek. Gih, enak sih sodok nyepor. Nanggone dukur, nanggut dan oleh ake dewe, cepet pilek. Beda, itu segi fisik. Apalagi di dalamnya fisik. Beda sirah, beda isine, beda dodo, beda ati. Ati ini semuanya punya pemikiran berbeda. Semuanya punya rasa yang berbeda. Tapi kita disatukan oleh Allah Subhanahu wa taala atas nama manusia. Manusia padha-padha menungsone sing bedakno napa yaiku iman lan takwane ngarsanipun Gusti Allah. Ngapunten Pak, kula teng mriki mboten patek saged dalil, mboten napa-napa. Nggih. Jarene sakarepmu.